Lah mbok yo nek isi ya karo guyu pokoke ngono. Lah urung buka. Aduh duh. Lah nyisi ya malah wong urung buka ngono ya piye? Aduh. Ya. Iki lagi piro ya 40% lagi menginjak 45 iki. Wis suwe, sing rada sauntara lur. Arep dadi apa ya ora ngerti kowe kok ngene iki iso dadi ula ya iso. Nah, dadi mbuh iki engko arep finishing iki piye ya mbuh. Pokoke ditunggu wae.